billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sedaya hadirin jamaah Langgar At-Taqwa Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih dalam kitab At-Taqriratus Sadidah fil Masailil Mufidah. Samangke aqsamul ma'il mutlaqi min haitsul karahatu. Aqsamul ma'i utawi pira-pira dum-dumane banyu al-mutlaqi kang mutlak, air mutlak yang suci dan bisa mensucikan itu pembagiannya min haitsul karahatu, saking arah-arah yaitu makruh digunakan atau tidak. Terkait dengan kemakruhan iku yang qasimu dadi kebagi apa ma'ul mutlak ila qismaini marang dua pembagian. Yang pertama ghairu makruhin istihmaluhu, ora dimakruhake, berarti normal. Ora dimakruhake apa istihmaluhu, penggunaane air mutlak, ma'ul mutlak, tidak dimakruhkan. Baik-baik saja digunakan, boleh baik. Yang kedua makruhun istihmaluhu, dimakruhno apa istihmaluhu, penggunaane ma'ul mutlak. Airnya suci mensucikan, digunakan untuk wudu, mandi besar, mensucikan najis boleh, cuma tidak baik. Makruh itu kan maksudnya tidak baik, tapi sah, bisa suci. Lah, sing makruh digunakan iki dari ma'ul mutlak, dari air suci mensucikan, wa huwa iku arba'atun ono papat. Air mutlak, air suci mensucikan yang makruh digunakan itu ada 4. Yang pertama al-ma'ul musammasu, air banyu musammas, banyu sing dipanasi srengenge, air yang dipanaskan oleh sinar matahari. Yang kedua syadidul hararati, banyu kang banget panasi, kepanasan temen. Yang ketiga syadidul burudati, ademe banget, banget ademe. Banyune niku adem luar biasa, nduk gunung-gunung, tempat-tempat sing dingin ngoten niku. Yang keempat wa miyahu kulli ardin maghsubin 'alaiha, piro-piro banyu saking tanah sing digosok. Jadi tanah bukan haknya, lalu dia rampas. Kemudian di dalam tanah itu dia mengambil sumber air. Tanahe tonggoe, tanahe dulure diserobot, terus gawe sumur, digawe wudu. Airnya tetap suci mensucikan, tapi polahe niku asale tanah sengketa sing durung jelas kepemilikannya, maka menggunakan air di situ niku sah, boleh, tapi makruh digunakan. Boten apik, ngoten nggih, gawe ibadah niku gak apik. Yang pertama air musammas niku kenapa li khaufil barosi, krono kuatir penyakit baros. Baros niku penyakit belang, kulite niki
terus koyok terataken utawa malah belang ngoten niku vertigo ta napa niku namine. Vertigo kan kepala ya. Vertigo. Penyakit belang nggih teratak terus sing ringan ngoten. Kulite niku rusak katanya. Sebab niku banyu kepanasan sering. Yang kedua, air yang sangat panas niku liman aihil isbagh. Alasane liman aihi krono oleh nyegah ma'u syadidil hararah, banyu sing banget panase niku nyegah al isbagh ing nyempurnakake wudune. Anget-anget niku enak. Tapi nek banyune panas ya apa iso nyempurnakno wudu. Selama tidak sampai membahayakan niku makruh. Maksudnya nek sing mesti dadekno meloncot niku haram. Banyune umep blukutuk wonten niku terus jenengan gawe wudu karo atraksi debus pisan. Nggih haram sebab niku jelas nggarai kulit meloncot, menyakiti, melukai, merusak. Tapi nek khawatir dereng mesti loro kulit, cuma khawatir, khauf niku nggih, takut. Termasuk air yang panas niki, boten sing panas blukutuk niku boten. Nggih panas sehingga kita niku nek jempok suwe niku gak kuat. Tapi nang kulit nggih gak sampai meloncot niku boten. Lah ngoten niku makruh sebab wudune kulit gak iso sempurna. Jange ping 3 gak kuat panas. Sepisan wis alhamdulillah iso panas. Napa iso bakso sepisan wis alhamdulillah. Yang ketiga kebalikannya, syadidul burudah. Banget ademe niku nggih sami liman aihil isbagh kadzalika. Krana oleh nyegah banyu sing banget ademe niku wau al isbagh ing nyempurnakake wudu kadzalika kaya mengkono banyu panas. Yang keempat, wa miyahu kulli ardin maghsubin 'alaiha niku air yang dari tanah yang digasak, diambil secara paksa, bukan miliknya. Pun sakmangke bahas sing pertama. Nek litune wis jelas. Sing pertama itu enten syarate kapan banyu sing kepanasan. Sebab banyu kepanasan srengenge niku kathah. Banyu nduk gelombang, banyu nduk kali cilik niku ya kepanasan srengenge. Banyu nduk tandon niku ya kepanasan srengenge sing nduk tandon nduk Roma niku ya. Lah itu makro digunakan itu ternyata boten angger kepanasan tok. Tapi ono syarate. Kapan banyu kepanasan srengenge niku makruh, syaratnya ada 9. Nek boten memenuhi 9 syarat niki ya berarti boten makruh walaupun kepanasan srengenge. Nggih, boten makruh. Mulane cara Imam Nawawi wis gak ada syarat-syaratan, wis gak makruh wae. Nggih. Cara Imam Nawawi wis boten makruh. Wa syurutu karahiyatil ma'il musammasi utawi pira-pira syarate dimakruhnoe banyu kang kepanasan srengenge ikutis atu syurutin sama pira-pira syarat. Fa idza talla syartun minha zalatil karaha. Fa idza talla mongko nalikane cacat, rusak, gugur apa syartun syarat siji ya minha saking tis'atu syurut, dari 9 syarat itu ada 1 syarat yang tidak terpenuhi, zalatil karoha, zalat mongko ilang apa al karoha itu kemakruhan. Berarti harus normal, apik, boleh dan baik digunakan. Tidak ada makruh kalau ada salah satu syarat yang gugur.
Wahia utawi tis'atu syurutin iku majmu'atun dikumpulake fi qauli ba'dihim ing dalam pengendikane sebagiane ulama. Qad karrahu musyammasan ta'assara. Qad karrahu musyammasan ta'assara. Pokok mustafilun tengah. Halata ta'sirin li hayyin kurrira in fi ina'in muntabi' lana qti bi waqti harrin la bi waqti bardi bi badanin bi baladil harri walam yakun mu'ayyanan walam yakhshal alam. Mustafilun bisa. Abda Ubis ini lagunya Abda Ubis. Qad karrahu temen makruhake sapa para ulama musammasan ing banyu musammas. Banyu sing kepanasan srengenge. Syarate 1 ta'assara. Kang ngelabeti panas. Panas niku berdampak. Panas itu berdampak krasa ngoten. Lah nek banyu sing kepanasan srengenge terus wis boten panas. Mang kepanasan srengenge saiki wis adem. Nggih boten termasuk ta'assara. Nek panase sing krasa 1 terpenuhi syarat yang pertama. Ada syarat lagi yang kedua. Halatat ta'siri digunakno ing dalem tingkah ngelabeti. Jadi tasik panas-panas sing wonten niku digunakannya. Sing pertama niku kepanasan tapi gak dadi panas. Kepanasan tapi gak dadi panas. Misale polahe lemah niku adem. Sehingga menetralisir panas teko ndukur. Sing nisor niku adem. Jadi yo gak pengaruh panas srengenge niku gak pengaruh nang banyu. Banyune biasa mawon walaupun kepanasan srengenge. Sing kedua niki digunakan ketika berefek panasnya itu masih terasa panas. Jadi sing pertama niku srengenge ndadekno banyu niki panas. Soalnya ono sing boten ndadekno banyu niki panas walaupun kena srengenge cahaya srengenge secara langsung. Yang niku syarat yang kedua digunakan ketika dalam keadaan masih panas. Nek gunakno wis adem nggih boten. Mang awan kepanasan saiki sore wis boten. Lihayyin kurriro nggih maring wong kang urip kurriro ditetepno apa ma'ul musammas. Jadi digunakan terhadap manusia yang hidup boten nanggone kelambi. Cara kelambi niki kena najis. Terus disuceni gawe banyu sing kepanasan srengenge. Walaupun yo kepanasan dan panas kemenanan, tapi digunakan kepada pakaian, nyuceni lantai, boten masalah. Tapi nek digawe menungso, lah niki karena ada kekhawatiran menyebabkan penyakit kulit baros niku wau, maka makruh. Tapi nek digunakno nduk lantai, nduk baju, nggih wis mboten enten makruh-makruhe. Nggih. In fi ina'in muntabi. Nggih. In fi ina'in muntabi la nabdi. Yang keempat nggih.
In fi ina'in lamun ing dalem wadah muntabiin asalin cuma darurat disukun. In fi ina'in muntabi' lan aqdi asalin di muntabiin. Lamun ing dalem wadah muntabiin kang kecetak. Maksudnya wadah sing teko logam. Wadah sing tercetak itu maksudnya wadah sing teko logam. Lana di ora wadah teko nukut emas perak. Ora wadah teko nukut alias ora wadah teko emas perak. Misale iki ana wong duwe wadah perak, mari wonten jerone diisi banyu dipanasno srengenge. Walaupun kepanasan, walaupun panas, walaupun digawe wudu kena kulite menungso, tapi wajahe niku emas utawa perak mboten makruh. Tapi nek wajahe niku seng, tembaga, timah, alumini, lah niku jenenge ina'in muntabik, niku selain emas dan perak wajahe. Rumiyin nek samangke ditambahi plastik. Nah, plastik niku termasuk sing logam napa mboten niku. Soale muntabik niku nek rumiyin dimaknani logam walaupun asale kecetak. Tobakan itu kan percetakan, matbak. Ya. Penerbit niku matbak. Penerbit pencetak maksudnya. Soale biyen niku nek dicetak niku ya logam. Wong biyen durung ono plastik. Nah itu plastik itu nek didelok selain emas perak, plastik itu bukan emas bukan perak. Tapi nek ditingali efek logam dengan plastik itu berbeda. Logam itu kan nek kepanasan ada yang larut. Dari unsur logam itu ada yang larut. Nyunyut kepanasan itu enten sing melok larut. Nggih. Molekul-molekul logam niku melok larut sehingga campur nduk banyu niku cara penjelasannya niku. Ketika air itu kita gunakan nemplek kulit, lah niku sing garai baros niku efek logam yang larut akibat panas uap napa panas matahari niku terus nempel nduk kulit sehingga kulit niku sing ketemplekan banyu musamas niku nduk jerone banyu niku ana unsur logam-logam mau. Sementara emas dan perak niku saking bersine, saking murnine, maksudnya boten ono sing larut, niku boten termasuk ndadekno penyakit baros. Nek delok niku ya plastik, kaca niku aman. Karena bukan logam. Jadi titik tekane niku bukan logam, napa terbuat dari logam atau bukan emas perak. Nek bukan emas perak, plastik kaca termasuk. Tapi nek syaratnya terbuat dari logam selain emas dan perak, titik tekane nang logam, berarti plastik boten termasuk, kaca boten termasuk karena bukan logam. Tapi nek bukan emas perak, ya bukan namanya plastik kaca bukan berarti ya makruh. Biwak yang kelima, biwakti harin gunakno wau ing dalam waktu panas. Jadi musim panas kaya ngeten iki. Ngeten iki wayahe musim panas, tapi kok wis mulai rada ana gerimis-gerimis. Musim panas niku. Biwakti harin ing dalam waktu panas. Lah nek musim dingin nggih enten matahari. Waktu rendeng ngoten niku waktu musim penghujan matahari juga muncul. Nggih manasi banyu dia. Tapi karena terjadi di musim penghujan ndak termasuk. Sebab panas niku boten panas sing koyo musim kemarau. Panas niku boten koyo panas koyo musim kemarau. Nah iki sing dimaksud panas iki panas sing musim kemarau biwakti harin sehingga pengaruhnya niku gede namanya
pada logam tadi itu. La bi waktu bardin ora ing dalem waktu adem musim dingin. Cara mriki penghujan. Saling mriki musimnya kali. Bi badanin lah iki kan. Di samping nduk makhluk wau niku hayyin wau makhluk hidup. Nek niki bi badanin digunakno ing dalam badan. Jadi ini termasuk hayyin wau. Badan kan urip. Apa mayit niku pengecualian, maksudnya kayak ngejusi mayit, mboten napa-napa, polahe mayit niku mboten hayyin. Syarat yang ketiga ya. Syarat yang ketiga niku kan digunakan bagi makhluk hidup. Berarti nek mati wonten iki soalnya ana badan iki. Nek badane wong mati mboten napa-napa, ngejusi mayit. Gawe banyu musammas, air yang terpanaskan matahari mboten makruh. Tapi ini sekedar makruh nggih. Mboten kok haram utawa gak sah itu mboten. Tidak haram dan sah digunakan. Boleh, makruh niku termasuk boleh. Termasuk mubah. Cuma tidak baik. Mubah sing gak apik niku makruh. Makruh niku termasuk sing mubah, niku catatan penting. Pun dikira kok nek makruh niku koyo haram. Mboten, makruh niku mboten koyo haram. Dan bukan termasuk batil, fasid sing wingi hukum niku. Menggunakan air makruh niku wudune tetap sah. Dan tidak berdosa. Cuma gak api ini enten efek-efek tadi ini takut kena penyakit kulit, takut tidak bisa menyempurnakan wudu, takut airnya ini tidak halal. Yang ketujuh bibaladil harri ing dalam negara panas. Nah, Indonesia ini termasuk negara panas apa boten? Indonesia ini boten termasuk negeri panas, negara panas di Timur Tengah mriku. Bukan negara panas. Bukan wilayah yang panas. Kirangannya Indonesia itu melok NTT boten niku kering panas nih. Dengan kanan kiri pohon yang rindang itu kan menyebabkan tidak panas. Cara banyu didekek nang kiwa tengene wit-witan itu nggih walaupun kepanasan udara sejuknya rindangnya pohon itu nggih boten dadekno angine iki boten dadi panas. Tapi nek wilayah yang kering kerontang tidak ada pepohonan di musim panas pengaruh sinar matahari itu panasnya sangat berdampak. Walam yakun lan ora ana apa yang kedelapan. Ora ana apa banyu, ora ana iku muayyanan terbatas, tertentu. Nek banyune mek niku tok ya wis gak makruh. Lah ya opo banyune mek niku tok ya gak ana banyu liyane. Ya wonten mboten makruh. Makruh niku nek ana alternatif pilihan air yang lain, maka menggunakan air musammas itu makruh. Wong ana banyu sing mboten musammas iku lho nang jeti ngake banyu. Lapo banyu kesentrong kepanasan srengenge sampeyan buka wis lho jero ae. Garai penyakit kulit kok rusak bisa. Niku makruh, tapi nek ana mek niku tok. Selain itu tidak ada lagi air, satu-satunya itu yang ada kepanasan srengenge pisan, wadahe teko logam pisan, berpengaruh, digawe wong urip, ditemplekno nduk badan, di musim panas, di negeri panas. Tapi mek niku tok ya boten makruh. Walaupun syarat yang lain terpenuhi,
Tapi syarat yang ke-8 ini tidak terpenuhi, banyune mek niku tok makruh. Yo gak makruh. Malah dadi wajib iki. Sebab nek mboten gunakno banyu niku terus damel nopo? Tayamum, mboten angsal wong ana banyu. Walam yakhshal alama, walam yakhshalan ora wedi sapa wong al alama ing piloro. Beda khauf kali yakhsha niku beda iki. Khauf niku khawatir, nek yakhsha niku takut betul. Entah karena ada pengalaman atau karena penjelasan keterangan dari ahli, sehingga dia tidak berani. Nek gak berani dia udah dipaksa. Niku sami keterangane wahia nasron niku nggih ngoten niku. Ayyata asaro bi hararati syamsi, yen to ngelabeti apa banyu musamas nompo labet ya ta'asar. Ayat ta'asar 1 niku diulang 1 sampai 9 itu cuma tidak dalam bentuk bait niku nasron. Wa ya utawi tis'ah nasron kale kalam nasar. Jadi enten kalam nadom, enten kalam nasar. Kalam nadom nggih syair bait niku. Nek kalam nasar nggih kalimat biasa. 1 niku diulang. Ayat ta'asar yen nompo labet apa ma'ul musammas bi hararati syamsi kelawan panase srengenge. Air itu menyerap panas matahari. Yang kedua ayustamala yen to dinggo apa ma'ul musammas halata ta'assuri ing dalam tingkah nampa labete mak bil hararati sebab panas, digunakan ketika kondisinya panas. Mang kepanasan saiki adem boten. Ai wa huwa tegese utawi ma'ul musammas iku sakinun panas, lagi panas. Yang ketiga ayas ta'alahu yen to gunakake ing ma'ul musammas sapa al hayyu makhluk hidup. Nek mayit to nggih mayit iki. Fala yukrahu istimaluhu fi haqqil mayyit inda bni hajar. Nek mayit boten netusi jenazah gawe banyu musammas boten makruh. Yang keempat ayakuna yen to ana apa mak ana iku fiina ing dalam wadah muntabiin kang kecetak logam kal hadidi kaya besi wan muhasi tembaga waroso silang timah illa dhahaba kejaba emas wal fiddata lan perak boten apa-apa emas perak. Yang kelima ayakuna yen to ana apa mak makul musammas iku fi waqtin harin ing dalam waktu kang panas, pancen musimnya musim panas. Yang keenam ayus takmala yen to dinggo apa mak dinggo fil badani ing dalam badan kenek kulit la fit taubi ora ing dalam dodot baju nek baju boten. Yang ketujuh ayakuna yen to ana apa mak ana iku fi kutrin harin ing dalam penjajahan kang panas di negeri yang panas. Contone kal Hijazi koyok tanah Hijaz Saudi Arabia itu Mekah Madinah. Hijaz itu wilayah di tepian Laut Merah itu. Jadi coronan Saudi itu sing pesisir laut itu. Sementara Hijaz Saudi sing sebelah sing sebelah wetan niku mboten. Saudi sing sebelah kulon, sing mepet laut, nggih termasuk Mekah Madinah niku. Nggih. Iku kali laut kan paling 2 jam. Tapi sing wilayah dukur-dukur niku nggih. Al-Baha, Taif niku mboten. Al-Baha niku malah enten aduh nemen daripada Taif. Tapi jauh dari Mekah itu hampir 300 km.
Yang ketujuh ayyakun itu kal Hijaz wa Hadramaut lan Hadramaut. Jenengan tingali dongone map niku lho nggih. Niku tanahe sing rupa coklat-coklat ngoten niku. Toko peta niku nggih Saudi, Yaman, Maroko, Libya, Mesir niku sing sak liyane Nil niku. Sing cedhek Nil nggih ijo. Liyane cedhek Nil nggih coklat ngoten niku. Australia niku Australia sing mayoritas sedikit sekali Australia sing subur niku. Lipune nggih kering panas ngoten niku. Nek New Zealand ijo. Nah niku jenengan ningali cara nduk map niku sing ketok warnane coklat, berarti niku akeh gurun pasire, akeh watune, gak ono wit-witane. Sing nduk map niku ijo. Nah niku wis berarti mboten putrin harim, mboten baladin harim. Yang kedelapan Allah yata'ayyana yen to ora dadi tertentu, bukan satu-satunya. Nek satu-satunya nggih mboten masalah. Bi an wujida ghairuhu niki. Kelawan gambarane yen to ditemu ada apa ghairuhu liyane ma'ul musammas. Selain air yang kena panas matahari itu ada. Nah baru niku makro. Tapi kalau yang lain itu ndak ada, cuma ono sing kepanasan iku tok, ya wis mboten makro. Wong pilihane mek siji kok. Malah dadi wajib. Sebab nek mboten gawe niku gawe napa katene? Ya wajib gawe niku, nek gawe niku ndak ono napa bersucinya. Terus gak disuceni, kita tambah keliru. Tapi iku kepanasan, wong cuma makro ae lho. Iku nek ono liyane nek gak ono wis gak ono makro. Gak usah barang makro, barang haram niku nek gak ono tunggale niku dadi halal. Gak usah barang makro, barang sing haram niku lho. Niku nek gak ono tunggale kan boleh dadi darurat. Napa malih sekedar makro, ya wis mboten makro blas. Yang kesembilan Allah yakhsha al alama yen to ora wedi sapa wong al alama ing lara. Nek gak wedi. Fa in khasyal alama nek wedi malah dadi haram. Nek wedi niku malah dadi haram. Wong iki wedi kok dipaksa, nggih haram. Wis iki apa iki? Wis kon ditekno pisan. Wong iki gak wani terus dipaksa. Diancam nek kudu gawe iku. Wong iki keweden malah dadi haram niku. Nggih. Fa in khasya mongko lamun wedi, nek mboten wedi makruh. Nek wedi malah dadi haram. Agama kok meden-medeni. Harum mongko haram alaihi ing atase wong apa at-thaharatu bersuci minhu saking ma'ul musammas. Ini lho dulurku banyu iku menene langsung keroken. Nggih. Kulite langsung nah mantan iku mau aku kapan. Wis gak kudu dipaksa, diancam. Malah dadi haram. Nggih sing maksa itu sing haram. Illatul karahati utawi ilat alasan kemakruhan iku anna ina alma ilmu samasi sak temene wadahe banyu kang kepanasan srengenge iku takhruju niku enten unsur-unsur yang larut iku takhruju metu minhu saking ma'ul musammas apa zuhumatun apa ngoten niku jenenge unsur-unsur yang larut nih zuhumah molekul-molekul panas teko panci niku wau nggih zuhumah nggih unsur-unsur niku turisu kan nyebabake apa zuhumah albaroso ing penyakit kulit baros gelap pun niku menurut umume ulama. Tapi enten ulama sing dadi panutan top. Nggih. Wahtaro lan milih sapa al Imamu An-Nawawi Imam Nawawi niku masih ijenan niku
diperhitungkan pendapatnya nih. Liyane ngarani makro, Imam Nawawi mboten makro niku ulama wis melok Imam Nawawi ae cek angel-angel. Jadi Imam Nawawi niku kadang-kadang pendapatnya niku dia luwih angel daripada Imam Rafi'i. Tapi kadang-kadang dia luwih gampang. Ulama niku nggih mboten mesti. Mboten kok gampang terus mboten. Kala-kala niku nggih angel. Abu Bakar kali Umar niku nek sekilas enakan Abu Bakar. Nggih kan? Nek melok Umar niku rada sulit. Wonge keras kereng, ketat. Nek Abu Bakar niku lembut, halus. Nggih. Tapi kala-kala melok Abu Bakar niku berat, melok Umar niku enteng. Contohnya waktu perang Ridda. Contohnya waktu pengumpulan mushaf Al-Qur'an. Niku Abu Bakar ruwet. Perang Ridda itu enten tiang nur. Perang Ridda itu yang diperangi dua. Satu orang yang benar-benar murtad. Umar setuju merangi wong sing murtad. Sing kedua niki Abu Bakar niku nggih merangi wong sing gak gelem bayar zakat. Umar mboten setuju. Abu Bakar wong cuma gak bayar zakat kok mbok perangi. Iku kan wong sing Islam. Sampai merangi padha karo merangi padha wong Islame dhewe. Abu Bakar tetep enggak. Nek ana wong gak salat, sampean hukumi apa? Ya kafir. Lah iki wong gak zakat itu padha karo wong gak salat. Sebab perintah salat karo zakat itu mesti digandeng karo Gusti Allah. Aqimus sholata wa atuz zakat. Abu Bakar niku njupuk niku. Dadi nek wong gak salat diperangi oleh. Tapi nek wong gak zakat, cara Umar gak oleh, cara Abu Bakar oleh. Akhirnya terjadi perang Ridda niku. Perang Yamamah niku kalih sing diperangi. Wong sing murtad kalih wong sing mboten bayar zakat. Pengumpulan mushaf Al-Qur'an, Umar niku enteng mawon, masih gak dicontoni Kanjeng Nabi gak apa-apa. Masih gak diperintahkan Kanjeng Nabi gak apa-apa. Abu Bakar enggak, aku ini khalifah, aku ini pengganti. Pengganti ku yo apa jare sing diganti, nek sing diganti ku gak tau ngongkon ngumpulno Quran nduk mushaf, enggak. Kanjeng Nabi gak tau perintah, gak tau nyontoni. Sampe kok wani-wani nih cara sak mangke bid'ah. Umar terus desek nih. Umar enteng mawon. Iki gawe kemaslahatan, wis gak usah ono perintah, gak usah ngenteni ono contoh. Gak usah diwasiati, gak usah dicontoni, masih gak ono contone, masih Kanjeng Nabi gak perintah. Iki gawe kepentingan generasi yang akan datang. Umar itu malah luas, Abu Bakar itu malah ketokane sempit. Padahal biasanya Abu Bakar itu sing luas. Waktu perang Badar, tawanan. Cara Umar sikat mawon Kanjeng Nabi tawanan perang Badar niku nggih hitung-hitung niku biyen kata nyiksa umat Islam waktu ten Mekah niku ngomong kecekel pateni mawon. Umar, Abu Bakar jangan Kanjeng Nabi niki enake dipilah dadi kalih. Sing pinter-pinter kersane mulangi sahabat Madinah niki, sahabat niki sing bodoh-bodoh niku cek diulangi sing pinter. Niku enten sing pinter-pinter niku ahli nulis, ahli sastra, ahli bahasa. Niki keten mulangi sahabat-sahabat sing boten duwe keahlian niku diulangi. Sing keahliane apa gawe pedang niku keten mulangi, sing duwe keahlian mana niku keten mulangi, sing keahlian nulis niku keten mulangi. Baru setelah berhasil mencerdaskan sahabat kita, silahkan dibebaskan. Terus mboten perlu duit kita nih. Duit itu gak perlu mateni. Nggih, dipateni angsal nopo, cuma hilang nyawa selesai, kita tidak ada keuntungan apa-apa. Utawa yang tidak punya keahlian kita minta tebusan kepada saudara-saudaranya. Mangke duit kena gaya perjuangan fisabilillah. Abu Bakar nonton usule. Kanjeng Nabi nerima usule Abu Bakar. Nah, menarik usul Abu Bakar ini menarik. Umar wis angger mateni tok ae Umar itu. Jadi kala-kala niku sami kali kalimat qad yasdukul kadzib.
Kadang seorang yang biasa berdusta itu kadang-kadang omongannya ya bener. Arek ini biasa bejuan, tapi untuk kali ini omongannya bener arek iki. Wong sing biasa bejuan itu kadang-kadang bener. Wong sing biasa bener ya kadang-kadang bejo. Nggih. Jadi biasa bener tapi nggih kala-kala bejo. Tak kira bener arek iki. Bejo. Wis ngoten niku kadang sing keras itu ternyata lembut, kadang sing lembut metu keras. Imam Nawawi mboten makro. Liduk Imam Nawawi cekelane gampang. Sampeyan ngukumi iku dasare apa? Aja alasan-alasan iki mulai ndadekno penyakit wis juga. Dalile dasare iku apa? Sing duwe hukum iku Allah lan Rasule. Nggih. Awak dhewe iki gak duwe hukum, awak dhewe iki cuma ngetokno hukum teko Quran, teko hadis Kanjeng Nabi. Hujahe apa? Teko hadis iku apa sing ndadekno hukum sampe. Iki wae iku do fenomen iku hadis iku enggak wis gak matur. Niku Imam Nawawi entek wonten mawon wis. Termasuk siwakan niku Imam Nawawi nggih melawan arus. Poso-poso siwakan, cara sakmangke sikatan sak badane dhuwur. Niku mayoritas ulama makruh. Soale wong niku nek mari dhuwur kerongkongane niki kering. Nek kejempuk odol, kejempuk kayu arok, kayu siwak sing ana aromae nggih kepingin nyesep mawon. Wae niku kepingin nyesep mawon. Soale wis mari dhuwur. Nek sadurunge dhuwur mboten makruh. Imam Nawawi gak masih mari dhuwur gak makruh siwakan. Wong malah siwakan iku laulaan asyqa ala ummati la amartu bisiwak upama gak aku wedi ngaboti umatku ngono tak wajibno siwakan itu. Lah kok sampean malah muni makruh? Kanjeng Nabi hampir mewajibkan kok sampean muni makruh. Imam Nawawi niku ngoten dadi wis gak makruh. Iku lah alasan sampean dhewe. Kepingin nyesep, kepingin apa iku sampean dhewe. Imam Nawawi niku beberapa kali niku ngelawan arus tapi menarik kan. Jadi bedone ulama niku istimewa. Kita niku seneng nek ulama-ulama biyen beda niku seneng kita. Banyak pilihan. Banyak pilihan niku nggih nikmat. Terus itu gelem gak gelem iso gak iso iki ngoten niku angel berat. Tapi nek iki kena ono maneh iki ya oleh, iki ya iso. Nah niku enak, pilihane akeh niku enak. Gawe wong sing normal niku enak, nek wong gak normal bingung. Dipilihake tambah bingung. Bingung mau gak iso milih tambah. Milih to. Lah niku angel. Niku gak normal niku. Dikek ya akeh niku enak, kok tambah bingung. Pas boten sehat. Nek pas sehat niku tambah enak pilihannya akeh. Pertimbangannya banyak. Tapi nek gak dikai kesempatan milih, gak dikai kesempatan nimbang niku berarti dipaksa. Dipaksa niku boten enak. Dipaksa niku boten enak. Nggih, sampun Al-Fatihah. Pak anget niku. Nggih, pokok mboten sadidul haroro. Nggih, ten hotel niku kan enten air dingin, enten air panas. Nggih. Digawe dingin nggih saged, digawe panas nggih saged. Lah niku jenengan nek setting sing kepanasan gak dicampur dingin blas. Lah niku mlebu sadidul haroro wae. Nek betul-betul kepanasan. Ini ngali mesine nggih. Mesin pemanas itu berjalan dengan baik dan kerjanya itu gede berat, banyune hasilnya panas. Tapi nek sekedar terus anget-anget kuku, tadi malah enak. Ini malah enak. Yo gak kadem nemen, yo gak kepanasan nemen. Gini ku sing dimaksud.
Jadi kudu gawe banyu godhokan niku mboten napa-napa. Jenengan awake rada meriang. Ya. Mari wonten gawe pemanas nek duwe utawa godhog banyu. Bu godhogno banyu. Nggih. Aku jane wudu awakku rada meriang. Terus dicampur banyu adem jenengan lebokno timba dekek ndukur jeting wonten terus dicibuki ngenten pisan. Banyu anget-anget umum niku malah nikmat. Nggih sing bener wonten niku. Jangan dipaksa kita awake dingin meriang terus gawe banyu bengi-bengi subuh-subuh adem pisan semaput iso-iso. Nggih. Digodhog titik mari wonten dicampur banyu sing adem niku mangke bawae enak banyu. Niku mboten pengaruh. Tapi panas adem niku mboten dianggap merubah sifat. Nggih. Merubah sifat niku bau, warna, rasa. Suhu niku tidak dikategorikan berubah. Nggih. Jadi berubah niku bau, warna, rasa. Suhu panas dingin niku tidak dianggap merubah sifat. Banyune maune banyune maune gak anget. Begitu digodhog titik jadi anget, kan berubah niku. Ya. Teko adem nang anget niku kan berubah, tapi itu berubah yang tidak masuk kategori perubahan dalam bahasan ma'ul mutaghayyir. Ma'ul mutaghayyir niku kategori perubahan itu 3. Bau, warna, rasa. Jadi suhu tidak termasuk. Tapi wonten air itu sing damel wudu boten memenuhi syarat tapi istinja segar. Misalnya aqua itu sedikit ya, itu mungkin gak cukup tapi nek gawe asalkan airnya yang disiramkan, airnya sing moro nang najis. Ya, airnya yang masuk datang membersihkan najis. Boten najisnya dicemplungno banyu sing titik wae. Jadi itu jare mustakmal bener ya. Dikobok niku kudu mustakmal. Nek ngobok tangan suci damel wudu mustakmal. Tapi nek ngobok damel tangan najis nggih mutan najis. Ya. Jadi kategori ini niku suci mensucikan. Tapi sapa mau wudu niku berarti meskipun suci niki gepak mancur ngoten umpama niku suci nggih. Nggih, mensucikan cukup. Jadi misalnya banyu sak meter dilubangi titik ngoten. Dilubangi sak jarum gede ngoten, jarum dom kadut ngoten niku. Terus mari ngoten pilih sambil mengalir di wajah terus kali digosok ngeten. Niki pun cukup. Sehingga sangat hemat air, tapi tetap mengalir. Mboten kok terus lah enten sing nyuntono niku didekek nduk tangan terus tangannya digerakno niku ngusap. Nggih. Didekek nduk tangan ngenten terus dibiorno ngenten. Niku ngusap. Tapi niki banyune niku tetep milih niki nek sing kados tiyang Madura niku nduk kendi. Ya. Yang medunten niku nek wudu kan oleh banyu kan diangel mriku kan. Kudune gawe kendi ngenten iki. Lah niku bener niku kendine dipancurno, niki digerakno cepet. Nek wis rata nggih pun langsung pindah tangan sambil dipancurno, sambil digosok. Lah niku bener. Tapi nek didekek tangan terus yo niki ngusap. Yo basuhe mek titik tok, begitu mriki wis ngusap. Nggih, karena airnya ndak mengalir. Tapi belum notos nggih banyu kabeh ya. Nggih, karena airnya ndak mengalir. Mengalirnya cuma waktu bior teng mriki, waktu pucuk mriki. Nggih. Cara kula ningaline mboten mengalir sing di laen nyontono niku dicawukno lho tangan ngenten. Terus dadi sak cawuk niki cukup gawe bakso wajan. Yo ngenten. Nggih niku yo sing ngarani mengalir nggih. Nek kula mboten iso ngarani mengalir nek ngoten niku. Karuan jangan diletakkan di tangan, dicoblosi meskipun kepitik, meskipun cuwilik, tapi betul-betul mengalir terus, nemplek kulit, tinggal kita yang
ngeratakno ngeten, tapi faktane banyu ini tetap mengalir. Faktane banyu ini tetap mengalir. Tinggal kita yang meratakan aliran air dari botol yang kecil tadi itu nempel betul itu kanten ngeratakno ngeten, tapi banyune tetap mili. Tapi nek Itu saged kriteria niku sama itu jatuh ya. terpisah. Napa? Terpisah dari nopo anggota tubuh yang disucikan. Jadi misalnya basuh wajah, nggih. Selama nek teko bathuk netes do irung, mengalir do irung boten mustakmal. Banyu sing do irung netes do ngene lambe boten mustakmal. Banyu do lambe netes do janggut boten mustakmal. Tapi begitu lugur teko janggut, lah niki mustakmal. Diwadahi malih niku mustakmal. Jadi mustakmal itu sing wis nemplek kulit, bukan yang tersisa di wadah niku boten. Nek niku sing suci mensucikan. Yang mustakmal itu yang menempel kulit terus terpisah dari anggota tubuh. Lepas niki gak oleh dibalekno. Contohnya misalnya basuh tangan tengen sekaligus didekek nang tangan kanan. Niki nek tangan tengen kali tangan kanan niku mboten gandeng, niku mustakmal. Niki digrojok terus diwat, niki drodos kan. Drodosane ditampani tangan kiwa. Niki mustakmal. Tapi nek ditemplekno ngenten khilaf. Niki termasuk organ tersendiri atau dianggap satu. Kedua tangan niku lho. Kedua tangan niku dianggap seperti satu wajah atau kedua tangan niku kanan dhewe kiri dhewe. Niku khilaf. Nek dianggap dua tangan itu satu kesatuan, wajah siji, tangan loro iku siji, kepala siji, dua kaki iku siji. Dan rukun kan dihitung siji ya. Niat, basuh muka, basuh kedua tangan kan dihitung siji, boten basuh tangan kanan dhewe, basuh tangan kiri dhewe kan boten. Tapi kenyataannya kanan karo kiri niku terpisah, beda kali wajah. Wajah niku gandeng, niki terpisah tapi digandengno. Lah ngeten iki mesti khilaf para ulama. Tapi nek dipisah jelas mustakmal. Teko tangan tengen banyune drodos ditampani tangan kiwa. Ya, supaya hemat ngoten maksudnya nggih. Digrojokno sikut tengen menisor nang jari ditampani jari tangan kiri, drodos nang tangan kiwa lah kan oleh loro niku. Tapi ngenten iki jenenge mustakmal. Ten mriki nyuceni, sing niki mboten nyuceni. Soale banyu sing wis nemplek mriki jenenge mustakmal. Termasuk memandikan mayit bisa niku. Nah, niku padha karo wudu di satu kesatuan. Nggih, sebab organ tubuh yang dibasuh kan dianggap satu. Beda nek wudu kan kepala sendiri, kedua tangan sendiri, wajah sendiri, kedua tangan sendiri, kepala sendiri, kaki sendiri. Tapi nek badan ketika mandi niku dados setunggal kados jenengan kita mawon mandi junub misalnya. Kita mandi junub niku ngrojok banyu teko sirah. Biar drodos nggih. Utawa gawe shower ngoten niku. Digrojok teko sirah terus kantun ngeratakno banyu sing teko ndukur niki mili menisor. Nggih. Niku nggih mensucikan sedaya. Walaupun lugur teko kepala namune badan terus pindah nduk sikil niku mensucikan sedaya. Karena di dalam mandi niku satu badan niku dianggap satu. Fardunya mandi kan cuma dua. Yang satu niat, yang kedua meratakan air ke seluruh permukaan tubuh, baik rambut maupun kulit. Niku dianggap satu. Cuma badannya tubuh tenan. Beda nek wudu niku pisah-pisah. Wajah dhewe, tangan dhewe, kepala dhewe, kaki dhewe. Liyane niku mboten nate dibasuh, mboten nate diusap. Nah niku mboten. membasuh tangan yang Mboten. Bahkan meskipun ketetesan teko muka. Nggih. Niku jenenge banyu sing suci, sing nduk tangan iki kan suci mensucikan. Nggih. Sing nduk tangan iki kan suci mensucikan. Terus sing dadi pertanyaan niku ketetesan banyu teko wajah.
Ya nek sing teko tangan mboten ate ketetesan wajah niku nggih wis sama sekali mboten mustakmal. Sing sering ditanyakan iku banyu teko tangan waktu wudu terus ketetesan banyu teko wajah. Dan ini basuhan pertama, nek basuhan kedua, basuhan ketiga mboten pengaruh. Nggih. Karena yang dinamakan mustakmal itu basuhan yang pertama yang menghilangkan hadas. Basuhan kedua ini kan mboten menghilangkan hadas. Cuma suroe mawon. Bentuknya seperti menghilangkan, tapi kan tidak ada yang dihilangkan. Wong basuhan pertama itu sudah hilang hadasnya. Lah terus ketetesan, katakanlah basuhan yang pertama, terus ketetesan. Niki dadi banyu mustakmal napa mboten? Mboten. Nggih. Walaupun kata sing nerangno niki mustakmal, polahe ketetesan banyu mustakmal, akhirnya dadi mustakmal pisan niku keliru. Tanggung jawab kula ten ngene napa Raudhatul Thalibin Imam Nawawi ya. Nggih. Kenapa? Sebab jumlah sing suci mensucikan lebih banyak daripada jumlah suci tidak mensucikan. Mustakmal itu kan suci tapi tidak mensucikan. Jadi podo suci nih, barang suci ketemu suci niku ya suci. Cuma sing dadi persoalan barang air mensucikan campur karo air yang tidak mensucikan. Menang pundi oleh jumlah akeh sing mensucikan, menang sing mensucikan. Kecuali sing netes niku luwih akeh daripada sing ketetesan. Nggih. Sing netes luwih akeh. Nggih. Misale sing ditetesi niku cuma sak tutupe niki napa tutupe obat moto ngoten niku ya. Terus ketetesan teko banyu wudu nduk wajah. Nggih akeh sing ndrodosi. Niku boleh dadi mustakmal. Menang sing mustakmal itu jadi mustakmal. Tapi nek menang sing suci mensucikan, tahur niku menang suci mensucikan. Jadi hukumnya tetap suci mensucikan. Jadi mboten perlu wudune jenengan ngenten-ngenten pisan. Ngenten misale ya. Mboten perlu. Nggih. Kecipratan teko wajah niku mboten napa-napa. Termasuk niku Ustaz. Ngusap nopo maju misalnya wonten pancuran mboten usap ngeten tapi terus dingeten iki pun mboten napa-napa nggih. Sing penting rata. Wajib niku rata, ngusap gosok niku sunah madzhab Syafi'i. Madzhab Maliki wajib. Nggih, madzhab Syafi'i gosok niku sunah, sing penting rata, sing wajib niku rata. Madzhab Maliki wajib gosok. Madzhab Syafi'i baru wajib gosok niku nek nduk tangan enten lemahe, nek gak digosok ketutupan. Banyune gak tembus nang lemah. Nang kulit, poleh enten lemah enten debu. Lah niku kudu digosok. Nggih, selama yakin kenek niku rata, banyu kenek kulit terus rata niku mboten wajib gosok. Sampun nggih. Mboten napa nggih mundur titik nggih sakniki. Nyiram kali gosok niku sami nggih. Napa? Nyiram kali gosok. Beda. Kalau nyiram membasuh niku airnya mengalir. Kalau ngusap tidak disyaratkan mengalir. Mengalir nggih mboten napa-napa ngusap, tapi tidak disyaratkan. Mulane kaya napa kepala niku mboten usah digerojok, nggih. Tangan dicelupno ngenten tok wis teles langsung diusap. Pun jenenge mengusap kepala. Tapi nek membasuh wajah ghuslu nek Quran kan ghuslu kali masku. Ya nek ghuslu banyune kudu mili, mulane cara gawe botol wau nggih mili terus, drodos terus, nemplek di kulit tinggal kita meratakan tapi banyune tasih mili. Walaupun sambil diusap. Wajah wae nggih, sambil diusap tapi banyu teko kendi niku sik mancur. Supaya tetap diarani mengalir, membasuh karena airnya masih mengalir. Tapi nek banyune wis boten mengalir nggih wau niku contoh sing cara kula boten pas niku banyune didekek nduk telapak tangan, satu telapak tangan contohnya niku. Terus digawe basuh wajah dengan cara ngeten. Nah, niku cara kula kategori musab sebab mengalirnya ya waktu titik tok niki. Beda sing pancuran walaupun titik
Sakdom misalnya, tapi mancur terus kita meratakan ngenten. Nggak titik tapi roto, tapi cuma niki mancur terus niku jelas dikatakan mengalir, wong mancur terus kok. Sementara niki wau mengalir di mek titik niki, selebihnya mengusap. Nggih, selebihnya niku mengusap. Nah niku ngoten. Oke niku jelimet ngoten niku, bahasane niku jeli, teliti, rumit, perkara perbedaan tipis ngoten niku diperhatikan. Sampun niki kula mumpung eling ngaji Ahad niki tinggal satu pertemuan malih tanggal 18. Nggih. Mari ngonten tanggal 25. Nah niku mangke terserah jenengan. Nek libur niku 3 kali pertemuan, 25 terus tanggal 2 mari nonton tanggal 9 pun niku nek ate libur berarti libur 3. Tapi nek boten libur digantosi Ustaz Syafi'i, bapake abahe Hikam niku, abahe Mas Hikam niku. Nggih, sing tumut kula ngaji niki. Lah niku di alumni pesantren nek nerangno fikih ngenten iki insyaallah saged di wong alumni pesantren. Jadi kersane boten libur, tapi nek jenengan pilih libur nggih monggo mboten napa-napa. 25 niku kan Ahad September. Mari nonton 2 Oktober. Mari nonton 9 Oktober niku kula dereng mantuk posisine. Nyuwun donga budal tanggal 24 mantuk tanggal 14. Niku boten teng Mesir. Boten damel teng Mekah. Teng Mesir 20 hari. Musim panas niku lho. Dadi Al Azhar niku musim panas liburan. Santrine prei terus nekakno santri saking Jobo termasuk Indonesia. Indonesia niki enten 12 sing berangkat meeting niku daurah Soifiyah namanya. Nggih. Termasuk jenengan di dalamnya. Nggih, niku 12 niku namung 12 niku berangkat tanggal 14 saking mriki nek saking Jakarta itu tanggal 15. Mendarat di tanggal 14. Tapi sampai tanggal 15 lah katakanlah nonton itu Brentun, pulau Brentun, tapi ngajinya terserah jenengan. Nek prei berarti prei 3 minggu. Tapi nek boten prei diterusno kalih kula saleh pun sanjang kersane boten prei dikantosi kalih Ustaz Syafi'i. Wonten mawon nggih. Prei napa boten? Mangke kula boten mawon nggih. Kersane ana selang-selinge, enak selang-selinge nggih. Nggih, nyuwun donga mugi-mugi budal mulai selamat, manfaat barokah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal awwali muhtaqimi ya rabbi bil mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Aku tadi kagak sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.